الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ماتر نون الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الأشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا محمد على حديث حق قد الله وذات الله واسعا من كل جهات وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد الوحدة حقيقة محمد وحق محمد وصفات الله واسعا من كل جهات وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد الوحيدة حقيقة الإنسان وحق الإنسان واسم الله معظم واسعا من كل جهات وبارك وسلم وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو الشفاء ورحمة للمؤمنين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد حضرة المحترمين كفتاة وراء عالم علماء وراء سفوه ديني سفوه Aji sepuh, pepudek sepuh, engkang kawula mulyakaken, engkang kawula hormati, Bapak Bupati, engkang kawula hormati, sedaya mawon oleh Pak Kadipun nggih, Pak Sedoyo, pokoke sedanten kula hormati, ngoten nggih. Sedaya jamaah bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas, mbak-mbak, bro, mas bro, wabeh, kula hormati, kula sayangi, mugiyo panjenengan sedaya tetap binaringan sehat, selamat, bejo mulya donya akhirat, rezekine lancar. Ugi selawat sholawat salam kunjung dumateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuntunan dumateng kula panjenengan sedaya lan mugi kula panjenengan sedaya sakanak turun kula panjenengan sedaya pitadosaken umat Kanjeng Nabi Muhammad ingkang angsal syafaat ngantos yaumul kiamat pinjang. Iki matuke klothekan sing wonten. Ayo selawate ya. Wis tau krungu ngaji diri. Dulu masa ora tau krungu. Oh, ana artis ning ora tau. Sing la ilaha illallah la ilaha illallah. Tak krungu. Ya iki sing aran. Cek sing sakne ya iki. Ono ya toh. Iki diunekne. Ditabuh. Krungu ditabuh ben gak ngantuk. Ayo nah. Dong ono wae siap karo siyu tae kan ora tak ijang-ijang. Nggih, mengke kalimat tauhid sareng-sareng nggih. Kersane demen sarana iling marang pangerane. Ngaten nggih. Sallallahu alal Nabi Muhammad. Ayo Mas Bro. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sifatullah cahyo kang suci wujudullah sejati ning diri asmaullah rupa ilahi afalullah gawe gusti kodratullah kersane gusti sami Allah kalian gusti Allah Allah
Alhamdulillah puji negusti La ilaha illallah Honorullah urib sejati Allahu Akbar mohono gusti Moho agung nang berbentukati Sesokowo ebiso kakerteng sejati Neki risaka batik gusti La ilaha Siro kudus sesuci Noto hati akalah budi Bercerita sangkan para yang sumadi Gusti iku bagus hati Hati iku omai gusti Rasa putih rupane hati Moko wis kena aji tinggi La ilaha Soan Gusti ojo nunggu mati Iku kuwai cipta pribadi Siro kabeh sing ati-ati Anggur mulaku yeti uribi Manusa urip batale mati Kudu bisa balik marang lillahi La ilaha illallah Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Nuwun sewu, nuwun sewu. Sampun pangke pinten kalih kula. Setahun ping 3 kula tumandang ajeng. Pertama pangke niku pas maulutan Kyai nggih. Maulutan terus tanggal 2 dengane nggih lho. Jadi ini kurang marah aku dijunjung rene. Oke. Oke. Wis, kanggo dulur-dulur pandan lajeng sedaya pun kula siap tak pokoke. Panggah oke, ngono ta? Nah, iki wau tembange ngaji diri, nggih. Ngaji diri. Dadose dicuplek ingkang sing rada besar wae. Kulek sing dhuwur kok kedhuwuran. Subhanallah suci ning ati Alhamdulillah muji ning Gusti La ilaha illallah ana rupa urip sejati Subhanallah dhisik Subhanallah suci ning ati Nuwun sewu nggih
krono Gusti Allah iku ora cukup mung sekedar mok puji, ora mung cukup mok mung sekedar mok eling-eling. Nanging kudune sakopo panjenengan iki muji, sakopo mujine panjenengan marang Allah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Maha suci Allah. Sing suci berarti sinten? Allah piyambak nggih sing suci. Manusa enten sing suci napa mboten? Ya terus nyapa kok akeh sing sok suci manusa iku. Padahal nyanti-nyanti kibul telek dhewe-dhewe to nggih. Nggih napa nggih? Sadar. Nah, mulane kuwi sak dhuwur-dhuwure pangkat derajatmu, sak ngalim-ngalime awakmu, sak pinter-pintermu, nuwun sewu. Ojo sok suci, ojo sok jobriyo sombong. Ojo sok rumangsa paling bener dhewe. Sing jenenge manusa iki arep digowo nyandi, ayo panggah gowo kotorane dhewe-dhewe. Punto, meskipun panjenengan niki nuwun sewu, sakmono panjenengan niki dikersane haji, mugiyo dikersane haji sedanten. Amin ya rabbal alamin. Meskipun dikersane segini Baitullah mriko nggih, tegene Makkah ngoten niku. Ngadepo Ka'bah, nuwun sewu, tetep gowo kotorane dhewe-dhewe. Padahal iki tempat suci to niku. Nyatane panggang gua telak dewi-dewi kok bener toh kadang iki iwak karo urang iki sok lok-lokan lho Pak Bu, lok-lokan, lok-lokan piye mun sewu jenenge urang kan rada gableki wong iki cara ono wis gableki cara wong basa Kediri niku mantep. Nah, si urang iki senengane ngelok-ngelokne iwak malah wah wah kuwi iki nyandi-nyandi kok bakal kibul telek kuwi. Jane awakmu iki kok ora duwe isin. Nah, sing jenenge urang kuwi senengane ngelokne iwak, senengane goleki salahe, senengane goleki kurange iwak kuwi mah. Padahal si iwak dhisik, si urang kuwi mau nyandi-nyandi malah nyunggi telek gek ketok pisan. Teleke urang ketok lek disunggi to. Bisa kok jomblo kita toh? Lelek pelek iwak kita ngomong betul. Banten. Mugiyo panjenengan ora kaya urang-urang niku nggih. Urang-urang gitu. Sing model-model ngono kuwi ora usah ritek nggih ya. Aja sampe seneng goleki salahe wong ngono lho. Lha jenenge manusa iki panggah duweni salah kelawan lali iki mesti enek. Manusa iki wis ngono kuwi kok berarti arep diapakne meneh. Lha mau goleki salahe sing ketok ya salahe. Ngoten lho. Lha sing di apa krana jenengan iki suweneng karo wong nglakonana salah ya panggah mok benerne. Priyo ngono biasane. Ya, ngono lho. Lah niki subhanallah suci ning ati. Ngoten. Lele awake dhewe iki sak umpama ngibadah top-topan. Ngamale jos. Wis pokoke tirakate jempolan. Wiritane ampuh. Nggih to? Sedakoe sampe entek bebek, entek meri. Ngono to? Entek nggih. Sedakoh nanging ning jero ning jerone ati iki kok isih nyimpen batang kotoran. Alah ya ora ono apa-apa nek bakal mus ora guna. Nuwun sewu. Peranten napa? Nuwun sewu sing jenenge suci, sesuci cara secara syariat, sarah salat ya. Nah, syarat sah salat niku napa? Wudu nggih, sesuci nggih. Lah nuwun sewu. Nuwun sewu babagan sesuci, kraton iki tembunge subhanallah suci ning ati. Nuwun sewu nggih. Meskipun kelambine jenengan secara syariat ya suci, ya wis wudu secara syariat, panggonane ya wis suci. Nanging lek nang jero atine iki isih gampang pegel karo wong. Nek goreak nek gone angen-angen iki senengane isih duwe prasangka ala nek gone wong, kira-kira iku sah apa ora pas nalikane madhep marang Allah. Lek secara syariat sah, nanging secara hakikat iku batalake kesuciane awakmu dhewe. Halo.
Nah, padahal iku subhanallah iku sak temene suci ning ati. Wonto sak rapet-rapete oleh muni pendatang ning jero atimu, meskipun kok tutupi kanggo kedok-kedok nganggo kedok-kedok sing isake uwapi disawang wong secara umum, suatu saat bledos-bledos. Jadi batangnya harus ditutup-tutupi tetap mampu. Contohnya ngeten, saat kami panjenengan ini kita suai kali pulau, lah nek pas ngarepe kula utawi to gene Pak Anuk Yai Hadi ini gitu, adikul ini koyo-koyo ini wapit. Koyo, koyo, gitu. Nangin rono nyimpen apa sengkele ati neng jero anu sengkele neng jero ati gimana? Duit kecewa pokok pegel nyimpen batangnya ati lah itu ya. Mungkin enak dilek rasani kulo kali. Anu ini nunggu ini. Nunggu ini wongi yuk teko. Masalah. Ini contoh elek-elek ane ngono kuingnya dong ya. Contoh elek-elekan, kita pas ngadepi koncone dhewe ngono ae. Ketoke apik tapi jenengan iki duwe rasa pegel ning gone kancamu. Suatu saat apa? Mesti kancamu liyane iki mung njak ngrasane kancamu sing kok pegel iki. Engko lek wis gak kuat kok tak tabuk ngono. Biyen apa nggih? Nah, koyo ngono ae. Lek mung muni subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tumusno antarane pangucap lan atine. Pangucap lan tumindake iku kudu padha. Apa ingkang sampun didhawuhaken kali Pak Bupati, Pak Sanusi niku wau. Nah, padahal kuncine keselamatan niku wau napa? Istighfar. Istighfar. Lah ora cukup mung diureni istighfar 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 astagfirullahaladzim ya Allah wa nuwun ngapura ya Allah nuwun pangapun ya Allah sakmono jenengan iki nglakoni kesalahan utawa dosa mbok cilik mbok gedhe dosamu nuwun sewu meskipun jenengan iki arep nglakoni tobat sakmono sujud iki sampe bathukmu ngapal ya to cara poso bendina ketemu sampe ngelempet tangkine sampe muntir cilik ngono kae ya to meripatin bedul kakean melek polokmu ngapa kakean silo ya nuwun sewu saumpamane ya gitu. Jenengan iki ngelakoni salah terus kok tebusi kaya-kaya tobatan nasuha kaya kok ya nanging yen sliramu orang rubah kebiasaanmu iku ya tetep wae padha wae ora ana gunane niku. Gusti Allah iki ora mung cukup memuji ya Allah panjenengan iki monggo ghafur wis to kaya ngono iki wis langsung diampuni Gusti Allah lek jenengan iki mboten ngrubah kebiasaan salah jenengan. Halo. Karo diangen-angen nggih. Penak kali kula ngaji Jawa ae penak. Nggih to? Dekatno. Ngono kae wong Jawa. Jadi subhanallah tumusno antarane pangucap angen-angen ati lan tingkah laku tumusno cara suci suci kan tenan. Nuwun sewu babakan syarat sah salat niku wau tengene sesuci utawa wudu. Nuwun sewu nggih lek secara zahire yo siji wudu ngoten wau nggih. Terus apa neh panggonane terus napa malih wau klambine ngoten nggih. Gone layak ngoten niku. Nuwun sewu nggih. Gusti Allah ora cukup kok sogok kok pameri karo tembungmu sing indah ora mung cukup kok pameri klambimu sing api utawa resik boten sing sak temene suci sesuci iku nek gone budi bekerti akhlakul karimah. Halo iku lho umat Kanjeng Nabi Muhammad tenanane ngono kuwi. Ngono. Dadi kok ora kok gremul-gremul kados kula iki kan kemalan to. Mergo apa? Masalah mlebu teng mriki wau kula teng jeding enek ping pira sedhisik sajam. Lah teng Kediri kan radi anget to. Lah teng mriki adem masalah kaget. Ini ngerti ibu mulanya sing jenengi kesucian nuwun sewu nggih nuwun sewu sing jenengi kesucian iku ora mung cukup klambine ora mung cukup
panggonane ora mung cukup indah utawa bener makhroke makhrote mboten nanging tenggene napa budi pekertine. Nah, padahal nuwun sewu nggih niku wau kula baleni syarat sah salat iku sesuci. Lah sing jenenge salat iku hakikate iku kumpul marah kang muripi. Sing maha suci niku sinten? Allah to nggih? Sing maha suci niku Allah. Mulane yang sliramu pengen kumpul marang Zat kang maha suci, sliramu ya kudu sesuci, zahir kelawan batin. Begino. Saged ngertosi to? Kalih dingerteni nggih. Lek wis ngerti kudu dilakoni. Mboten, dadi cara subhanallah iki sing tenanan ben ora mung akon-akon tembung. Ngono ta nggih? Subhanallah suci ning ati, alhamdulillah muji ning Gusti. Nuwun sewu sakniki kula tangleti jenengan babagan alhamdulillah. Biasane tiyang lek matur alhamdulillah niku pas nalikane napa apa pas nalikane kelangan? Iya, jadi ini uang itu tu syukur, rimu ing pandung. Lepas pas nalikane muni ini alhamdulillah, iki pas nalikane nompo. Ya terus pas jenengan niki kelangan, apa alhamdulillah iki mau inangi, tembung alhamdulillah. Iya, mikir ya. Buatan cukup buatan itu, yeah. Sing jenenge alhamdulillah iku syukur utawa nrimo ing pandung. Nyapa kok ta mriki wau alhamdulillah muji ning Gusti. Kudune awake dhewe iki iso balekne khairihi wa syarrihi minallahi taala. Ngoten lho, dadi kasunyatan mbuh enak mbuh ora mbuh api mbuh elek iku kabeh iku kersane Gusti Allah. Begitu lho. Ngono aku kan mulai bocoran kokusan iki. Ngono. Dadi sing ngono iki, alhamdulillah. Alhamdulillah iki kudune munine mujine, nggih mujine. Alhamdulillah muji Gusti to. Mujine iku ora mung pas nalikane napa. Mboten namung niku, kudune pas nalikane kelangan ya kudu tetep alhamdulillah. Anek gak sing model ngono iki, sampeyan kelangan alhamdulillah. Ora enak. Oh ya jujur. Tapi kita bariki iki iso legowo kabeh, nggih to? Nggih. Lek wis legowo, lega-lega nuwun sewu, sakniki kula tanglet. Jenengan ngerteni swarga lan neraka niki wau pripun? Swarga penak napa mboten? Nate pripun to? Swarga penak napa mboten? Jarine penak. Nah, terus neraka penak napa mboten? Jarine ora penak, ngono to? Lah terus penak lan ora niku nggone ning endi? Lambe ya bener. Oh enak. Nanging sak temene ana ing rasane ati. Nggih ta nggih? Ah baru iso muni. Oh enak. Kadang ki atine diapusi bareng. Nah, enak to wong sing gaene ngapusi atine? Oh, gelatine ada. Awakku ki apik. Tapi nek ngene, titen ana wetan. Ngono ya tak kawe. Gin. Bebakan alhamdulillah niku ngoten lho. Cara nyuwun sewu, swarga iku sak temene sarwa lega. Lelek neraka iku sing diner ora tumeka. Ngoten lho. Niku dawuh Mbah kula riyen noten. Le, lek sliramu iku pengin munggah swarga, nepeng neraka mu dhewe. Lah carane piye? Swarga iku sarwa lega. Kaya apa wae kasunyataning urip sing kok tampa, iku kersane Gusti Allah kabeh. Tampa nang kanthi lila legawane ati, ya iku sing bakal bisa nyuwargane awakmu donya tekaning akhirat.
ngoten dawuh rene kok. Berarti sak temene alhamdulillah niku nrimo ing pandum. Pandume ya jenenge pandumi kersane Allah. Apa wae sing diparingake arupa kasunyatan, arupa kanugrah utawa rejeki napa mawon. Niku kan pandum to. Namane rejeki kan kadang ya didi, kadang ya akeh, kadang ora ono. Yes. Nanging ya tetep urip. Tetap diuripi ngoten. Lah sing jenenge diuripi Allah kan sing uripi gitu. Iku mesti disembadani. Sing jenenge uripe manusa karena diuripi pangeran, iki mesti disembadani Gusti Allah. Jenengan yakin apa mboten lek Gusti Allah nyembadani uripe? Kudu yakin, yakin aja mung sak jumlah aja mung napa 100%, 100%. Ngono. Aja tanggung-tanggung gitu. Duwe Allah iman marang Allah iki iman aja tanggung-tanggung pinten 100%. Lek kurang 1 miliar ngono. Mulai ra iso ngitungi. Lah krana turah-turah kuwi mau akhire aku Allahumma. Wah wis manut kula Gusti. Enak gak sing model ngono kuwi Allahumma mbuh. Las ngono. Ditekane usah. Wis las Gusti pun. Alhamdulillah. Tapi Gusti Allah cuma prank ya. Tapi lek sawaya-waya Gusti Allah ngeprank jenengan ya aja gelo, ngoten lho maksudnya nggih. Lek Gusti Allah mau prank wah repot jenengan. Ngeprank Gusti Allah iki carane piye? Jenengan orang nglakoni perintah pangeran iku ngeprank Gusti Allah. Ngono kuwi. Lah Allah mau ngeprank malah mau prank itu. Berarti padha karo nyaingi kuasane pangeran to? Ya kudune yen awake dhewe iki ngaku duweni iman marang Allah, kudune napa? Perintah-perintah lakon nono apa larang-larangane dohono beres. Lan awake dhewe iki tetep nandur kebecikan, nandur kesaenan meskipun awake dhewe iki durung dadi pribadi sing becik. Dadi kudu tetep lakoni kesaenan, nandur tetep nandur kesaenan, kebecikan meskipun awakmu iki durung dadi pribadi sing apik. Mergo tanduran apikmu iku bakale bisa nuntun dalan sing apik sing bener ing ngarsane Gusti Allah. Ngono lho lek jenengan iki nandur apik dadak ngenteni sampean dadi apik lho apikmu kapan? Nggih ta nggih? Lu nyadi-nyadi makan gembol teleke dhewe mang kok. Terus ngenteni apike kapan? Ngenteni benermu kapan? Contohnya ngeten babagan salat ngoten mawon pun. Aku iki urung gelem salat, aku lek urung resik tenanan atiku pikiranku. Lek urung karep tenanan aku moh terpaksa aku salat. Lek nah, terus lek nunggu ikhlasmu salat, lilahmu salat, terus lilahmu kapan ikhlasmu kapan? Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Manusa iki lek gak dipaksa dhisik ora gelem budal. Oh niku kesimpulane niku manusa iku lek ora dipaksa dhisik iku ora budal. Mulane tenggene Quran niku wau manusa niki didendeni ya dibangi. Ngoten lho. Didendeni piye? Oh sliramu lek ora gelem ngibadah ya bakal mlebu neraka. Nanging ya dibangi bang yen sliramu kuwi mau gelem ngibadah bakal mlebu swarga. Meskipun kuwi mengawali ya saka wedi neraka, wedi mlebu neraka, awali ya krana arep-arep mlebu swarga, akhire gelem tandang. Yen sampun tandang, akhire iki iso ngrasakne nikmate salat. Lek awake dhewe iki wis iso ngrasakne nikmate salat, arep ninggalne iki malih iman, iman. Proses ini ku ngoten. Lek dadak ngenteni awake dhewe iki ngenteni apik-apikmu kapan? Lha ngene tadi sucimu, sucimu kapan? Ngono lho. Oke. Ngono. Dadi iki kudu digenahne bab kuwi. Manusa iki ora enak sing apik, elek kabeh manusa iki. Kejaba Gusti Kanjeng Nabi Muhammad tok, nggih to. Wong manusa iki ora yo megur bleduke bleduk to. Lha ngono ae wae nah. Dawuhe Mbah kula riyen ngeten.
le dunia iki mung sak bledug. Dunia iki mung sak bledug. Lelek dunia wae sak bledug. Terus awake dhewe iki lho ning jerone dunia kuwi. Berarti awake dhewe koyo bledug-bledug. Nang ngono kemoh ayu. Omlowe iki iso nyapa titik duwe apa titik weh wis diaru-arui melerok malah Allah kadang wis dolan ngulon barang lek gak diaru-arui di ngono kadang ora semaur lek gak di ngono ya mergo jare budale larang lho aja ngono kuwi nuwun sewu sing jenenge ihram haji iku maksude iku sak temene sesuci niku wae ngoten lho. Jadi kesana itu bukan hanya mengejar gelar atau sebutan, ngerti nggih? Bisa panjenengan iki pas nalikane dikersakne Beijing, dikersakne ihram utawi umroh, niku niate dicoto tenanan. Aja mung arep-arep gelar supaya diceluk Bu Kaji utawa Pak Kaji ora usah, diopo kuwi ora dadi pitakon kubur wis. Nggih to? Niate dicoto tenanan. Yen awake dhewe iki madhep nang Baitullah. Sing tenanan, ngoten nggih? Sing tenanan, ngoten lho. Jadi tak awake dhewe pas nalikane madhep nang Baitullah. Dadi kawula, aja rumangsa dadi sapa, aja rumangsa duwe apa-apa, aja rumangsa bisa nyapa-nyapa, aja rumangsa wis dhuwur pangkat derajatmu utawa duwe kuwasa. Aja sampe ngono kuwi. Lah iya. Nah, dadi mugiya kula panjenengan sedaya bisa lunga kaji amin ya robbal alamin. Nanging lek pas wis dikersake tekan kono niatmu tata nang temenan kudune ditata mulai awal. Aja sampe awake dhewe iki budal rono mung dadi kaji mabur ora dadi kaji mabrur. Lah yo iman-iman temen mabur tok. Penak piro lho nek rono iki? Nggih napa nggih 30. Eh jitas budal iki ta. Ngoten ta nggih? Murah. Cara ora nduwe dhuwit diirisne seprapat karo yo tekan kono. Lah yo penak. Mek ngono. Sing paling penting niku nuwun sewu nggih, sadurunge panjenengan dikersane haji, kajekno awakmu dhewe dhisik. Iku lho sing paling penting iku. Ngoten nggih? Nah, dadi sak durunge panjenengan dikersane berangkat haji ta mriko, kajekno awakmu dhisik. Ihramno awakmu dhisik. Lah iku kok baru temenan ning kono mabrur ora wong mabrur. Jadi alhamdulillah mujining Gusti. Ngoten. Terus la ilaha illallah ana rupa urip sejati. La ilaha illallah ana rupa urip sejati. Lek maknane kok aneh to Gus. Lek pan mok tok rene gone syariat ora petuk iki. Iki rada tak lebokne iki, ngoten nggih. Ben genah gunungi urip iki mau piye? Rono apa iki judule ngaji diri. Ana tembung niki ngene to. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Sing sapa wonge bisa ngerteni sejati ning dheweke, mongko sliramu bakal mangerteni Gustine. Mboten niki ngaji diri. La ilaha illallah ana rupa urip sejati. Nuwun sewu. Nuwun sewu babakan la ilaha illallah. La ilaha maknane napa? Ora ana sapa? La ilaha ora ana, ngoten nggih? Ora ana sapa? Pangeran. Lha kok ora ana pangeran piye to? Jerene duweni iman marang Allah, kok ora ana pangeran piye? Tiada Tuhan. Aku tak kok kuwi la ilaha wi mong. Urung ilallah. Urung ilallah nggih. La ilaha ora ana sapa. Ora ana rupa. Wis iki.
Iki mesti rada mikir iki lho. La ilaha. Ora ana to nggih? La ilallah jelas. Ilallah anane mung Allah. Berarti tembung la ilaha iki ora ana apa, ora ana sapa. Sing ora ana iki makhluk. Dadi la ilaha ora ana makhluk. Ngoten lho, padahal apa kuncine lawang swarga la ilaha illallah. Ora beda kaya syarat sah salat iku sesuci, yen sliramu iku pengin bisa kumpul marang Zat kang Maha Suci, bisa balik marang Zat kang Maha Suci, kudune syarate sesuci yo. Ngoten. Yo ora mungkin to Mas, napa Gusti Allah iki lho Maha Suci, terus jenengan iki isih nyimpen sengsele ati. Bosok ati berarti mon. Terus duweni prasangka-prasangka sing ora genah. Lha Allah dhewe lho suci. Apa ya gelem ditokne karo sing kotor iku mah. Halo? Ora beda kaya la ilaha illallah. Yen panjenengan iki pas nalikane madhep marang Allah, kudune saumpami panjenengan niki dadi kawula, yo ngawula. Jadi pas nalikane madhep iki kudune awake dhewe bisa nerake sebagai kawula. Ngoten. Aja mok suwi mok pameri pangkat derajatmu aja. Halo. Ngono. Gusti Allah iki ora butuh pangkat derajatmu, Gusti Allah ora butuh bondomu, Gusti Allah ora butuh titelmu, ora. Ora butuh kuwi. Lha saumpama awake dhewe iki ngalir saumpamane. Tapi senengane main dowo, ngguleh salah wong. Apa yo ngono kuwi sing arep karo Gusti Allah? Apa yang ilmu ni Gusti Allah iki fungsi ni kangge mai dua. Halo. Halo. Itu mikir karo guyu-guyu iki romansane apa piye padha. Bingung karo awakku tuh iya ngono Pak. Iya. Ngilmune Allah iku sifate padang. Ngoten lho. Jadi ilmu iku nur jenenge ilmu iku nur rupane padang mongko yen Gusti Allah sampun maringi ilmu marang sliramu mongko Gusti Allah bakal menehi pepadang lantaran saka ilmumu akhirnya ngerti ndi sing salah ndi sing bener aku kudu piye iki asale akhirnya ngerti mergo apa yo duweni ilmu. Ora kok peh awake dhewe wis duwene ilmu terus nggih madoni wong. Ora duwene kepinteran nggih minteri wong, ora ngono kuwi. Ilmu iku nur. Dadi wong lek duwe ilmu akhire iki padhang. Lha lek saumpamane wong kok saumpama duwene ilmu tapi kok senengane budrekan. Terus atine gampang pegel, berarti ilmumu urung manjing. Mek gur ngerti tok, mek gur weruntok tapi urung manjing ning jero ati. Lha pan ilmu wis manjing ning jero ati, mongko tingkah lakumu iku ya kaya ilmu sing wis diparingake marang sliramu. Bingung napa mboten kula ngawas ngeten. Oh, bingung kecemas ngono ta Pak Dhe. Oh, itu jelas greya-greya dhewe-dhewe lek ngene iki. Mugia pinaringono selamat dunia akhirat kabeh sak anak turune. Lantaran saka majelis-majelis ngeten niki nggih to. Kula sangat mendukung Pak Yai Haji Kul niki weh ngenekne majelisan masyaallah. Mugia tetep pinaringan sehat nggih. Kaya dulur lanang ngono. Lha men dijodohne petu kaya dulur lanang. Alhamdulillah mugia lumebere napa ingkang dados kiat ajat kula panjenengan lumeber tenggene anak burun panjenengan kula panjenengan sedaya amin ya rabbal alamin lan bisa nata kahanane nuswantara kranten nuwun sewu nggih yen awake dhewe niki ora bisa ngugemi selawate awake dhewe nuwun sewu donya iku ora bakal nemoni tentrem mulane
ojo waleh-waleh solawat. Lewatan majlisan ngeten niki wis melu wis pokoke melu selamat-selamat. Iya toh? Lantaran apa? Selawat niku jaminan niku pun. Nanging saumpama panjenengan niki selawat kudune ya bersolawat. Nah, iki kesimpulane nggih. Mergo ora mung dionek ning kudu dilak Tommy, sholawat iku isine zat kelawan sifate pangeran, Pak Bu. Nah, saumpama awake dhewe iki sholawat, sholawat iki ngegume Kanjeng Nabi Muhammad to nggih? Nah, diwingine tanggal kalih kula elekne tasih kemutan kula mboten sifate Kanjeng Nabi wonten pinten? Sekawan nomor 1 napa? Tablik nyampe nih berarti pangandikane kedah sae nggih. Nah, jenengan ngaku mati Kanjeng Nabi lho. Nggih to? Nah, nomor 1 tablik pangandikane pituture omongane